Jokowi heran karo pemerintahan saiki. Gek nyapo ngurusi jasahe Jokowi. Jokowi iki wis ora dadi presiden. Aja panggah ngurusi ijazah sing palsu arep ra palsu ya ben. Saiki iki masalahe iki lho, rakyatmu ki kudu piye? Sembarang larang nyambut gawe angel pajak mundak. Jane ngene iki lek iso aturan sing kanggo rakyat aja ngurusi ra penting. Wong korupsi yang ngurusi ya ora bisa. Jane kok kebacut dadi pejabat. Iki lho nyambut gawe golek duit 1000 2.000 angel. Ngene iki lho totonen ra usah noto ijazah sing palsu mbok urusi. Kok kebangetan. Iki lho rakyatmu ki padha keleleran. Piye ampri rega-rega murah, nyambut gawe penak. Apa ora ketang sithik bensin didukne. Rega pangan didukne. Ben rada enteng sithik ngono lho. Kok malah ngurusi ijazah palsu. Diurusi Jokowi iki ora dadi presiden. Iki lho rakyatmu iki urusana saiki. Lho kebangetan lho ya.